juta. Mamamu itu. Cuma lu iki coba. Ya Allah, ya Allah. Wah, sih ki. Aduh, bisawan rek. Hari ini subuhan lali mau. Piu. Tak ngundang bukti ae. Burungku yang tersakiti. Masuk iki. Kangen ambek bukti. Iya sih tak duno sih, iso tak seret masuk. Blok. Aduh. Masuk. Bukti. Nah. Gue iki manuk larang, ate gak juara, awas nanti tak sakiti temen gue. Kayak jeneng bukti burung yang tersakiti. Aiti, ngoceh poti itu. Manuk kok boys pol ngene masuk. Terus bukti burung yang tersakiti. Sepurane aku nyakiti kowe terus yo. Dina-dina manuk tok ae liyane. Anak bojo gak diurusi. Salah sapa? Sampeyan ngeramut manuk kowe gak tau ya tak ramut manukku iki lho. Salah jare bengi ku lapo? Gak Yang ngeramut manuk lho, Bu. Piye sampeyan iki? Pegel ngandani sampean iku. Yo ben salahe. Aku gak sampean ramut manukku. Yo. Ojo ngereken mamamu iku gak jelas belas. Sumpah. Wah, sih ki. Sumpah lah. Piye sih rek kok angel gelane. Sepurane itu yo. Tak tinggal ngalih sih. Bojo ngomel ae gak jelas iki. Gak ngerti nek manuk larang ta yo. Aduh. Di omah itu ya. Sabar hatimu. Kowe iki sing tak sakiti anjene. Sakno. Ngerti bojo ngomel gak jelas. Wis yo tak nang arek-arek sik. Assalamualaikum. Aduh. Enak mie ayam ada. Sakit sih sana. Apa tuh sih? Apa tuh lah? Enak kan? Apa? Kau njaluk? Enak. Oh enak seru. Pedes tapi. Ngombe po. Es po. Es dah. Pedes dah. Pedes. Kan kayak mau bikin apa kan? Salah ini. Kono aja ngono kan, nemen kono. Wong pedesen ngombe ngombe ngawur. Ya nemenan kon arek ket mau ngewangi gak di peseno ta. Wis peseno kono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Garangan ambek luwang kene riuni ta. Masa mie ayam wis wae. Kene jual bojo kene gara-gara manuk e. Anjir. Iki dadi bos lagi yo. Ya iya rek. Monggo Cak. Enak. Nang ngene ket mau aku. Tak kepen mie ayam, Mbak. Lah kok dituku kono. Tak waras taman mesen ya, gelem. Pesen apa? Seneng. Mosok akene ngombe kepedesan nanti kayak ngombe ngawur.
Iku akuarium. Wah, cocok tae berarti. Vitamin goblok. Wis wis wis. Sama untukmu. Enak, tapi enak lho. Gak enak goblok. Sakit pesen aku. Aki timbang Aku pesen rek potong luar rek kene. Ini banyu kali. Bule. Bule. Pesen bule. Mie ayam loro. Telu ngono rek, awak dhewe iki porsi loro, Bos. Aduh. Kuwi nek. Bule. Masalah mantul. Marah. Ngawur ae kon. Marah. Wah, emang duwe bojo rek. Angkate tak wae bojo loro. Bojo tukang ngomel ae. Ya wis kasih to nek duwe bojo. Sik tak incipane mie ayam iki. Bismillahirrahmanirrahim. Kira-kira sing bayari siapa ya? Wis cari tahu bayari. Tuku kabeh dah sak rombongi. Yo, Berarti sampean iki sing bayari, Cak. Yo lah. Alhamdulillah. wah, duitmu akeh yo. Tekan ndi? Ngake ore trabasan kali mau. Wah, cocok ya. Ngene, aku duwe manuk. Ano apa? Murai, kon gelem dah? Wis tukun Piro sih? 6 juta. Ada 10 juta wis. Mau ya aku jual 6 juta kok. 10 juta. Mau aku jual 6 juta. Mau 10 juta. Mau nih 6 juta. Wis ta lah, aku jual 6 juta kok kon ngair 10 juta sih. Sama ini konku. Enten duitku ngene. Nek 6 juta iku. Paham sih, ya, aja. Kok enak iki mine. Wis ta 6 juta lho, wis ta. Nang aku daripada diomel bojo terus sih. Perkara manuk ae. Ayo 10 juta. Waduh. Mangan kok 6 ngomong juta ae. Wis, wis. saiki transferen di ATM ku. Cateten. 6 juta ya. Cateten. Ya kono kirim aku dhisik, tak kowe duwe. Ojo melu ae ta. Kono iki bisnis wong loro, arek cilik melu ae. Iki lho wis nominal isin dhewe. 6 juta yo. Karepmu 10 juta Oke. apa-apa. 6 juta ya kanca dhewe. Kono total manuk mana aja? Wis masuk, Bos. Tapi aku nyilih dulu. Ya apa? Transfer bank biasa. Aku utang bank. Yo, Nom-noman kakek iki. wis tarik dongakno. Mas mi budal kaji. Lu rasono kabeh. Oke. Anu. Matur nuwun yo dulu dhewe. Cicilan. Alhamdulillah berhasil ya Allah. Mana ya mie ayam ya? Wis, Bos. Matur nuwun, Bos yo. Kanca nih. Lanjut makan mie ayam. Wareg mantul. Mari kena omelane bojo, kena mie ayam, hilang omelane. Mana ya mie ayam ya? Mantul. Bule. Manuara. Oke, Cak, sampun. Piro. Telu, guys. Hmm. Saya ketemu. Juragan lah tenang aja, juragan. Sisik pen lho. Kayak tuku wedak. Masuk. Saya ketemu, Cak, ini mek pikula saya. Waduh. Ono gesian. Cangku, boleh. Gesian. Bisa apa? Kaon. Kes. Walah kono kes aku. Utang. Ya lah garang dapuranmu. Ngono jale ora trabasan, bayar mie ayam utang. Kono duit kes ya. Apa potonganmu koyo Utang ini. Walah sik sini. Hai. Cocok. Iya bayar. Utang kali. HP wis Ngono, Cak. dol iya wis. Kamu ndak HP mau Jul. Ada tuku mana? Ayo. Ayo. Monggo bule. Boleh, monggo ya. Assalamualaikum. Wis Ayo. Nanti. Nang omah, delok manik sih. Oke. Manuk kowe iki boy. Kon gak sampe kentil ae. Suwun yo. Kon sebarang aku ah. Ya, wis mulia kon sing ado. Yo. Walah ya wah, ngurusi wong lanang dina-dina manuk, ae awan bengi kono lereni. Heran kok. Apa iki? Balik ku apa gede ngono iki. Manae bojoku talbono kurungan. Wis, Oleh bapak. bojo sampeyan malah bono kurungan. Iya, awan bengi suk gak ngerti anak bojo blas. Walah. Didol ta iku? Cono nek sampean gelem gawan kono wis. Tukun 100.000 tali 50.000 kono. Temenan ya? Iya, bapak tak gani tuku lho, Mbok. Ono 50.000 tok. Gak ditambahi ta. Walah kok ono nek butuh Bapak wis tambahan kene tak gani tuku lho, Mbok. Sesuk tak tambahi yo. Ya, wis gawan. Aku gak sumpek ndelok manuk ae.
Lumayan. Tak gowo yo. Ya wis. Wis. Kawan, rambutan kono. Matur suwun. Waalaikum. Waalaikumsalam. Sayang. Wis lega. Boleh teko 50.000. Tenang ae, manukku ki bos. Kon gak ngarep kecewa. Manukku wis internasional, Bos. Wis Tenang ae. transfer 6 juta. Oke, wis tak. Kate kon bujuki bojomu tak pek. Iya, peken ngalor ngidul gak apa-apa, gak masalah. Wis tenang ae, gak kecewa. Ayo kene ini gimana? Yo, tenang ae. Manuk iku bos, Bos. Gak rugi, wis santai ae masalah dhewe iki, Bos. Larang. Loh. Di mana iki? Bu. Bu, Dalam. sampean gak ngerti manukku ta, Bu? Lho kene, kok gak ono. Apa bengak-bengok ae? Manukku nang ndi kok gak ono? Mana lah wis digowo wis digoleki ae. Iki ae. Kok dudu manuk iki to, Bu? Iki lah manuk spesial, manuk masa depan. Manuk iki lah Lah terus belae. mana apa Manuk maneh? iki lho manukku larang. Manuk murah. Wis tak Kakek dol. acting iki, kakek acting iki. Nang ndi, Bu? Tak dol mau ono ndolek tak keno wis. Sandal piro? Tak dol 50.000 tak tuku lombok. Rugi. Iki ora 6 juta sama dol 50.000 piye to, yo? Masa dino ndelek manuk ae. Piye iki, Bos? Ya Allah, ya Allah. Sabar ya Wan yo, duwemu tak utangi sih. Akhirnya bojoku sampel, error, sampel. Wong manuk 6 juta didol 50.000. Sepurane Wan yo, sabar. Makane lho, nek duwe hobi, iku ojo nganti lali keluarga. Keluarga ojo diosio-sio, tetep keluarga sing utama. Hobi ya hobi. Keluarga nomor 1. Gak ngono ta, Lur? Masuk gendeng. Lho, ojo lali yo. Like, comment, share, and subscribe. Masuk dhisik. Betul. Ojo lali, subscribe. Pada selamat kali mau. Action. Suwun lho, kalau sebareng aku. Suwun. Action. Kan kayak mau bikin apa? Salah ini kan.